Wektu iki bakal tak dumke. Cara ngapalke 20 aksara Jawa Nglegena. Nanging nggunakake tembang dolanan gundul-gundul pacul. Ing ngarep wis tak tulis ana 2 pada utawa 2 bait sing dhuwur kanggo ngapalke 10 aksara Jawa Nglegena lan sing ngisor kanggo ngapalke 10 aksara Jawa Nglegena. Dadi jumlahe kabeh ana 20. Kanggo carane nembang kaya mangkene. Aksara ha patala kaya en yen aksara nadasa kaya en dene aksara cawada en cucuk dene aksara cawada en cucuk aksara raga kaya ana ene aksara tanaganya en strepayung aksara ma siji telu walik strep en aksara ja en strep r gede kapital. Kurang luwih mangkono cara nembang kene tembang dolanan gundul-gundul pacul kanggo ngapalke 20 aksara Jawa Nglegena. Muga-muga migunani. Matur nuwun.